Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, izin memperkenalkan diri. Saya Maulana Ibrahim, NIM 1813259 dari Fakultas Usuluddin dan Adab, jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir, semester 6 kelas B, UIN Sultan Maulana Hasanuddin Banten. Di sini saya akan membacakan dan juga menerangkan sedikit tentang tafsir surat Asy-Syams dalam tafsir Murah Labid karya Syekh Nawawi Al-Bantani. Karena itu marilah kita bersama-sama membuka kitabnya terlebih dahulu. Halaman 447 kitab tafsir Murah Labid cetakan Haramain. Udah? Udah dibuka? Udah? Ya, mari dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa lam naf'an bi 'ulumihi fid dharain amin. Qala rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Amin Allahu rabbal alamin. Seperti biasa, karena kita akan mengkaji sebuah kitab, alangkah baiknya kita mengirimkan doa atau Al-Fatihah untuk pengarang kitab ini, yakni Syekh Nawawi Al-Bantani. Semoga kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah. Ala hadiniya wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki isim kalau menyebut asmanya Allah Ar-Rahman kama qarini nikmat ya Gusti Allah dalam dunia dan akhirat. Ar-Rahim itu kama qarini nikmat ya Gusti Allah dalam akhirat faqat. Wasyamsi wa duhaha demi matahari dan cahayanya matahari aidoiha tegese cahayanya matahari idza tafa'at kalimat mengangkatnya matahari wa qamar jumunun sultanu apa kerajaannya matahari. Wal qamari demi rembulan idza talahat kalane nyanding ya rembulan haing srengenge atau matahari ay tabi asyamsa tegese nurut buri iya qamar asyamsa ing matahari di antol kelawan yenta muncul iya qamar bangga guru biha tegese surupe matahari wa dari kalau utawi mengkolan tulu ba'da guru biha finis bil awali iku ing dalem separuh awal minasyahri saking bulan wa nahari demi awal idza jalah tatkala nampakaken ieu nahar ha ing syams ai idza azhara tegese tatkala nampakaken ieu nahar asyamsa ing matahari fa inha kana satuhune matahari tan kasih kuwi penerima kesingkat ieu matahari ing dalem bisa tinahari ing dalem nalikane terbentangnya awal maka anu maka kaya satuhune nahar al-haroha iku nampakaken iya nahar ha ing syams ma'anaha sumertane satuhune syams iya iku taya syams alati kang tubsituhu iku ngebentangaken iya syams hu ing nahar walai demi bengi idaya syah tatkala nutupi iya bengi ha ing syams ayu tegese nutupi iya lail do asyamsi ing cahayane matahari bidul mati kelawan pepatangane lail wasama demi langit wa mabanaha lan zat kang ngebangun sinten zat ha ing sama ay waladi tegese lan zat khalaqaha kang nyiptakaken iya zat nyatane Allah ha ing sama wa huwa lan tawiya zat alladzi Allah taala Gusti Allah taala aksama kang bersumpah sinten Allah binafsi kang deweka Allah wal ardi wa ma tawaha demi bumi lan zat kang ngegelar sinten zat nyatane Allah ha ing ardh ay basatoha tegese ngegelar akan atau ngebentangaken sinten Allah ha ing ardh alal mai ngatasé banyu wa nafsi wa masawaha demi sakihe jiwa lan zat kang nyempurnakaken sinten zat ha ing nafas ay wajasadin kasirin tegese demi jasad kang akeh lan zat kang ansaan nyukulaken sinten alladzi nyatane Allah ha ing jasad mutanasibatul a'dha'i hale sesuai sakehe anggotane awa kuatin atawa demi kekuatan mudabaratin kang den atur waladzi lan zat kang aqtoha wehi sinten alladzi nyatane Allah ha ing kekuatan kawiyan kasirotan kawiyya
qawiyan kasiratan kelawan kekuatan kang akeh al quwwati sami'ati kaya kekuatan ngarungu wal basirati lan ningali wal mufkirati lan mikir-mikir wal mudkirati lan ingat-ingat alhamaha fujuraha maka ngilhamakan sinten Allah ing nafas fujuraha ing lajute nafas wa taqwa lan taqwane nafas ai afhamaha tegese ngenehi pemahaman sinten Allah ing nafas halahuma ing tingkah karone fujur lan taqwa minal hasani nyatane saking kebajikan wal qabihi lan kealaan wakil lan diucapaken apa lapat alhamullahul kafira fujurahu ngilhamakan sinten Allah al-kafira ing wong kafir fujurahu ing kelacutanane kafir wa alhamal mu'minan ngilhamakan sinten Allah ing wong mukmin al-muttaqi kang bertakwa takwahu ing ketakwaanane si mukmin qad aflaha man zakah satemene wis bunga sapa wong kang bersihkan sinten si wong ha ing nafas ay qad adraka satemene nemoni man sapa wong toharo kang nyuciaken ya si iman nafsahu ing diri dheweke si iman minadunu bisa ing saking dosa matlubu utawi kang den karepaken man zakah bi fi'li ta'ati ku kelawan migawen ketaatan wa mujanabatil maksiati lan ngadohi kemaksiatan wa qad khaba mang dasaha satemene usrugi sapa wong dasaha kang ngumpetaken ya siman ha ing nafs ay wa qad khosron satemene usrugi man sapa wong apa kang ngumpetaken ya siman nafsahu ing dheweke siman fil ma'asi dalam sakit kemaksiatan hatan go masa sehingga nerima nyelam sapa si wong pihak dalam kemaksiatan kadabat samud bitawwaha wis berbohong sapa kaum samud bitawwaha kelawan sebab lacute kaum samud ay fa'al tegese migawe samudun sapa kaum samud takdzibar rasul ing ngabohongine rasul bisa babi mujawajatiha kelawan sebab ngelewat batasine kaum samud al-hada ing batasan fil isyan ing dalam kemaksiatan au kadabat atau berbohong samudun sapa kaum samud bi adabiha kelawan adabe mujawajah ailam yasdiku tegese orang bener sapa kabeh kaum samud rasulullah ing rasul kabeh kaum samud fi ing dalam barang anggarahum kang wadeni sinten rasul hum ing kabeh kaum samud minal adabi saking adab fatwa maka tela fatwa samudu bitawwa atau gua di situ fatwa maka tela fatwa ala hada ing atas ikilah iki penafsiran ismuniku arnil adabi kudu adab ala dikang ahlaku cilaka sapa kabeh kaum samud atau hancur sapa kabeh kaum samud bihi kelawan sebab adab ilim bahasa asqaha ing dalam waktune tumandang sapa wong kang paling cilaka-cilakane kaum samud ayat hina qoma asqa samudin tegese ing dalem nalikane tumandang sapa paling lacut-lacut atau paling cilaka-cilakane kaum samud wa huwa lan utawi asqa samudin Qudar bin Salafin iku Qudar bin Salaf wa Misdaq bin Dahwin lan Misdaq bin Dahwi bi akhirin nafati karena matanya onta biridohum kelawan ridone kabeh kaum samud faqala lahum maka ngucap lahum kabeh kaum samud ai besamudin tegese kabeh kaum samud Rasulullah sapa utusan Allah sholihun rupane nabi soleh lima kedue barang lama aropa ing dalam waktune kuning sapa nabi soleh minhum saing kabeh kaum samud annahum ing satune kabeh kaum samud qad azamu iku satemene berencana sapa kabeh kaum samud ala akhirna nakoti ing atase matene onta nakotallahi wa suqiyaha wadila sapa kabehan kaum samud nakotallahi ing ontane Allah wa suqiyaha lan minumane nakotallah airaru tegese ninggalaken sapa kalian kabeh akron nakoti ing matene onta alati kang hiya utawi iya nakoh ayatullahi iku tandane Allah andalatu kang nuduhaken ala tauhidihi ing atase nauhidakane Allah wa ala nubuwati lan ing atase dadi kenabiane ingsun wahdaru lan mudila sapa kalian kabeh surbaha ing ngombene nakoh atau ing ombe-ombene nakoh minumane nakoh fala tamna'u maka aja nyegah sapa kabehan samud ha ing nakoh anu saking ngombe fi naubatiha ing dalem gegantine nakoh fakadzabu maka berbohong sapa kabeh kaum samud ing nabi sallallahu alaihi Rasulullah sholihah tegese ing Rasulullah rupane Nabi Soleh fi wa'idihi ing dalam janji Nabi Soleh bil adabi kelawan adab fa aqaru maka ngebunuh atau matinya sapa kabeh kaum samud ha ing nakoh qala al-farra'u berkata atau ngucap sapa Imam Farra aqara wismateni annaqata ing onta isnani sapa wong loro wa qala kota datu lan ngucap sapa Imam Qatadah duk ing lapad dukira lana dan sebut lana kedua kita anna qudaro aba apa satuhune ikudar aba iku nolak iya kudar ayat tiroha ing yen tamakan iya kudar ha ing nako hatta baya'ahu sehingga
berbaiat sopo udar bayaahu sehingga nek berbaiat hu ing udar sogiruhum sopo wong cilike kabehan Samud wa kabiruhum lan pembesar-pembesar kaum Samud zakaruhum laki-lakinya kaum Samud atau orang kaum Samud wa unsahum lan warane kaum Samud padam dama maka ngerusak akan alaihi minara sekaban kaum Samud robong sama pangerane kabeh kaum Samud ay ahlakahum tegese ngerusak akan atau menghancurkan hum ing kabeh kaum Samud robuhum sapa pangerane kaum Samud bidan bihi kelawan sebab dosane kabehan ay disebab dikotlihim tegese kelawan sebab matene kabeh kaum Samud anak kota ing onta wa takdibahum lan kebohonganane kabeh kaum Samud solihan ing Nabi Saleh alaihi salam fasawaha maka ngerakakan simpan Allah ing kaum Samud atau ing golongan ay sawa hadhihi ta'ifata tegese ngerakakan simpan Allah ing iki golongan fi inzalil adabi ing dalam nurunakan adabi lawan kabeh kaum Samud sagirihim rupane wong cilik kaum Samud wa kabirihim lan wong gedene atau pembesar-pembesar kaum Samud wa wadin ihim lan rakyat kaum Samud wa syarifin lan pemimpin-pemimpin kaum Samud wa zakarihim lan wong lanang kaum Samud wa unsahum lan wong kaum Samud wa qara al mucap Ibnu Zubair supaya Ibnu Zubair ing lapan pada dama bihain kelawan goha bayna dala ini tinggal antaranya huruf daloro jadi bukan dibaca fadam dama tapi fadah dama kata qiraatnya Ibnu Zubair wala yakhafu uqbahalan ora wali sinten Allah uqbaha ing akibate ikilah iki pigawean ay wala yakhafu Allahu akibata hadhil fa'lati tegeselan ora wali sinten Allah ing akibat ikilah iki pigawean kama takhaful muluku kaya barang kang wadi al muluku sapa sakehe raja akibatama ing akibate barang tafalu kang migawe sapa muluk hu ing barang wa hadilan utawi ikilah iki ayat isyaratun iku isyarat ila annahu maring satuhune kabeh kaum Samud adlahu iku sakehe kang hina ing Allah taala ing dalem sandinge Allah taala wa qila lan ucapaken apa laqad la yakhafu Rasulullah sholihan ora wadi sinten Rasul Allah sholihan hingga kemaslahan aqaba hadhil uqubati ing akibat ikilah iki siksaan wala yahsalan ora wedi sinten Nabi Saleh dororon ing kemidorotan ya kang kembali apa midorot alaihi ngatas Nabi Saleh min adabihim saking adabe kabehan kaum Samud wakil lan ucapaken qol asko ngucap atau nandika sapa wong kang banget jeleke li akhlin nakoti kedua matemine onta wal halun utawi pertingkahe anahu iku satuhune asko gairu khaifin iku wong kang ora ana wedine akibat hadil fa'lati ing akibat ikilah iki pegawean as-sunai kang al ai fahwa tegese mangka utawi ya asko kal amini iku kaya wong kang aman minuzulil hilaki saking tumurune kecelakaan bi kelawan si asko wa bi qaumian kelawan qaumi asko fa'ala maka migawe sapa asko ma hadal khofi sumatana ikilah iki kewedian atau ketakutan asyadidi kang banget fi'laman kelawan migawene wong la yakhofu kang ora wedi iya siman albatata kelawan babar pisan fanus iku maka den subangsa akan tidak diking dalam kon pigawean adalah hamki mari wong kang kumprung wa qara'a kan muacana fi usaqul nafi wa ibnu amir lan ibnu amir ing lapan fala yakhofu bil fa'i kelawan nggopa bukan wala yakhofu tapi fala yakhofu wal bakun lan utawi ulama kang sesakabe jelo iku membaca kelawan waw wala yakhofu bukan fala yakhofu wahyan utawi iya waw lil haliku kedua hal aw lil istinaf atau kedua istinaf al ikhbari kang bahasa ikhbari wa qur'an baca apa lapad walam yakhaf wa huwa lam tawi yaqra'ah walam yakhaf marwiyun kang den riwayatakan an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah saya membacakannya saya akan sedikit menguraikan atau sedikit menjelaskan tentang isi dari tafsir ini.
Sedikit tidaknya pada surat Asy-Syams ini Allah bersumpah dengan makhluk-makhluknya dari mulai matahari, rembulan, siang, malam, langit dan juga bumi. Dan juga jiwa-jiwa yang Allah sempurnakan. Kemudian pada selanjutnya itu dibahas mengenai kaum Samud, tentang kaum Samud ini tidak nurut dengan Nabi Soleh. Bahkan kaum Samud ini melanggar perjanjiannya dengan Nabi Soleh, yang mana perjanjiannya ini tidak diperbolehkan membunuh onta, yang mana onta ini disebutkan tadi dalam tafsir Al-Munir, dalam tafsir Murrah Labid ini, bahwasanya onta tersebut ialah ayatullahid dalatu ala tauhidihi, yakni tanda Allah atas ketauhidannya Allah, wa ala nubuwati, dan juga tanda kenabian bagi Nabi Soleh. Tetapi mereka melanggar janjinya dengan cara membunuh si onta tersebut. Ya, mereka kaum Samud ini membohongi Nabi Soleh. Kemudian tadi juga ada sedikit perbedaan bacaan. Salah satunya ialah pada lafaz fadam dama ada yang membaca fadah dama, jadi bukan fadam dama, yakni qiraatnya Ibnu Zubair. Kemudian di seterusnya itu pada lafaz wala yakhofu ada juga perbedaan qiraat, ada yang membaca fala yakhofu dengan menggunakan fa bukan waw. Itu qaulnya sebagian ulama qiraat. Ya, mungkin itu saja yang bisa disampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Oh iya, jadi kesimpulannya surat Asy-Syams ini tergolong dalam surat Al-Makkiyah. Kemudian jumlah ayatnya itu ada 15, jumlah kalimatnya itu ada 54, dan juga jumlah hurufnya itu ada 247, yang mana tadi saya lupa untuk membaca di awal. Sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.